Ya bawa no. Iki mengke tibane sing rancak apa sing halus, Pak? Sing rancak wong wis kamrusane wis muni iki jane ana pangundhut no, Ken. Request bos Danan yang punya kawasan Muara Baru. Judulnya Rindu Hatiku Koplo. Lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan sama Mbak Nadia. Semoga cepat dapat ngomongan serta jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya hatiku, Pak. Hah? Rindunya hatiku. Ora kembang sik iki kok kere-kere ra apa-apa. Nggih. Mosok langsung musik lah ya ora. Nggih, mboten. Ah, bawa ono apa? Manut. Kula pengen nyobi rara sesigari, Pak. Loro sesigar. Nggih, bawane napa niku? Bawane sasakmu pokoke pelok. Bawane sakakmu pokoke pelok. Oh, ya. Nah, mergo orang mung kepengin weruh jogete lan pas nyanyi uga kepengin krungu bawane. Oh, ngono ya. Gimana? Cahayu. Ya. Iki semoga WA Pak Kangkong ya, tentang. Ya. Nah. Mangga. Rindune mawon, Pak. Rindune apa? Manut karo. Niku kan damel bawa to. Heeh. Lah, delalahe niku bawane kula dereng siap. Terus? Rindune mawon. Ya, rindune apa? Rindune apa? Ya. Napa, Pak? Ya langsung loro sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Ya. Boleh. Wong mau awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Kowe ora matur nuwun karo Bapak. Wis tak gene lagu lho kowe. Napa, Pak? Niki mau. Tapi mau sing gawe Bapak kanon Bejo Kingkong. Oh, dangdutnya sing damel Pak Dodo. Terima kasih Pak Dodo. Terima kasih Pak Kingkong. Ya, monggo, loro sigar dan gamelan Bali ya, Dok, kan? Ya, oke. Yuk, monggo, Bapak siap, Bro. Ya. Gamelan Bali. Oke, gendut niken Saindri. Thank you.
Lumayan luar biasa. Yo Ken, ini oke banget sing nyuwun supaya awakmu duet karo Mas Ardi. Niki lho, Pak. Kalau saiki yo. Kalau saiki yo gara-gara yo yo. Oh, ngono iki banget. Wah, pangangko monggo tak diduetke Mas Ardi Mbak Niken, Mas Ardi Mbak Niken. Mbok menawa masyarakat kene do mudeng. Oh, do ngerti ya, Mbak Niken karo Mas Ardi sing lagi viral ana ing TikTok. Hubungane piye? Aku yo ora ono, aku wong tuwek masalah takon. Oh, ayo sebuah musik, Mas. Mas. Yo, jangan ngomongin duit Jalaras Indonesia.